Ya gini ketok sumringah sawisipun kakang teko ning taman kabutren iki. Tanjung menika sampun dangu mboten kepanjenengan panjenengan. Buang dene pun kakang sakwise rawuh. Iki biar utawa kudune mbok papake sing kepenak mbok caleske. Dedaran sing wis penampilane. Cales Elys yo pinter. Ketok dadi siji. Cuk, nganti kuwi gawe cuk penggalih siswa budaya. Oh, tau. Menowo. Anta pecalane jos. Antarane kuwi karo aku. Aku sesuk arep dadi. Lho, iya, kudu sinau, Bang. Kene wis pas, Bang. Iya. Ketok pak ngetiki jos. Aku semono pecalane apik. Tembange apik. Jos. Mas iki ngono bagus. Peran utamaku ya. Mbak iki jos. Ya padha aku. Oh, iya. Munyok ini nih jak omongan iso omongan lho. Awakmu iki. Aku mau ngomong titik sing dirwili iki malah awak. Sakan yo sing takon. Lah lek aku mek takon pisan namun jawab kok sakmene akeh. Mulane karo iki ben sampean ben mudeng kok nyapo dadak. Mek pisan aku wis cukup. Pak Eko, Pak Eko, Pak Eko. Ada termor es ya. Iki lho mana sing maksudku iki kita omong ketoprak sik. Kula wae mek omong Mas Didik iki pinter lha iku ngomong ra sapa. Pak kan iki sing mirsani lah ya keganggu talingane to. Ngono lho. Lho jenengan iku sutradara malah marah. Iki lho semare iki bocah iki. Iki ketoprak ben main sik. Nah, lho. Lho te pondak lho. Lho si Tanjung nesu lho ngalih to. Hei, iki lho. Eh, sampean lenggah ning ngono. Ya ya. Wah. Ini kalau abdine, anu abdine apa sih nih? Kenyi. Anu tak kini, kok ada tak membagi kenera ya ya anu nungguin. Lega lega, pes pes aja momen. Yo serius. Oh wah oh wah. Serius serius, tutup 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 masuk sana. Sinanju. Wong dini waktu dino iki jir kue ora kepenak anggon mulu lagi marang pun kakang karena enggak mbak Setanjung sejatine pun kakang wis ngerti apa sing wis mbok lakoni Setanjung iya kini pun kakang ora duka nanging kedadian ana ing kadipaten wis keprungu ana ing talingku Tanjung. Menika wonten pawates napa to kan Mas? Sakabehing para nayaka praja wis meni palapuran menawa kowe wis pindak sedhi marang Gusti Prabu Sadikro. Menika pawates sinten wonten kan Mas? Sri Tanjung. Tanjung menika wonten nate tumindak wandene tak rewangi golek tumbaling projo. Mas telung plengkung gumoro telung gelunging kepara yata kowe malah gawe wirang pun kakang. Jur kowe tumindak setting marang sesembahan Gusti Prabu Sinati Kromo itu. Tanjung menika sakestu mboten tumindak setting kalian Gusti Sinati Kromo kan. Kowe aja gurono ing sak pangarep Gusti Tanjung. Mboten Mas. Apa aku kurang menika tresnan marang kowe? Wong dene kowe malah tumindak setting marang Gusti Prabu Sadikromo. Sinanjung. Ing wektu dina iki ora ana liya kejaba kowe karo Biyung Ban. Menika wonten Biyung Ban kan Mas? Biyung Ban. Kok pilih panjenengan wonten? Ayo sekalian Tanjung. Panjenengan ing saperangan wektu dina iki kabeh sak leker gentongnya neng taman kaputren ndak pasah ke marang kue yuk gini kue lir woy mbeten kirang-kirangan yang gue mati Gusti Putri ingin karo meliko secato si Putres lu sakit kirang panjenengan yuk gini kue lak prio liyo yang ganti Putres dari kecuali panjenengan orang awam Gusti yang dimati si Cerati kromo yang kan gondak kali bawan Gusti Putri nanging sakit asis mana aku lo mulai benar di gondakmu Allah menawar tetap seksi kotor ini untuk kematian suami lo sakit meniko sabun tak mau kami keluar Gusti Mantin sakit asis mana aku lo mulai benar di gondakmu Gusti Putri meniko terus
menikah. Eh, ora ambil saking menikah. Coba dasar. Omong kok bontek ni dhewe. Nek ndang dhuwit ora atos iki. Biasane udu kuwi. Wah, ora mung ngono. Si Tanjung, opo? Kowe aja glenyingan karo indaramu. Kula mireng panjenengan nika nimbali kek. Ora ngerti sapa pate sido paksa hek karo awake dhewe kok lali iki. Si Tanjung, karo awake dhewe kok lali. Sampun dak si nyoko si Batu. Ini mah, ini mah. Kurang ngerti apa sih kudu ndak lakoni. Hari kan di paten. Loh gini, kue rangsing gak tompo. Jor kue enak kape enak. Sampun gak sih yuk ingin garo. Meniko ingin garo Gusti Batu. Ini jor meneh sabi lo malah beneran putri. Iya. Jor tres namu malah beneranmu putri. Rai itu jor. Sini kan jom. Nggak takon